Bismillahirrahmanirrahim. Umurun i'tiqadiyatun utawi iku sake perkara kang nerima yakin. I'tiqadiyah, perkara keyakinan. Sifatun wa asma'un utawi iku sake sifat lan sake aran. I'tiqadal asy'ariyuna anna sifatillahi ta'ala al-wajibata lahu 'ishruna duna ayyunkiru asma'al husna bi'tibari annaha mujarradul asma'il sifati. Wis nerima yakin sapa madhab Asy'ari ya. Jadi lamun tauhid iku ana loro sing dicekel. Pertama Imam Al-Asy'ari, Abul Hasan Al-Asy'ari, sing keloro Abu Mansur Al-Maturidi. Anna sifatillahi ta'ala yang satune sake sifat Allah ta'ala wajibat kang wajib lahu kedue Allah isyruna iku 20. Duna ayung kiru dudu duna ayung kiru tanpa arep nyentang ngingkarakeun yang kabeh asma al husna ing sake aran kang bagus. Sifat berbeda dengan nama ya, sifat berbeda dengan nama. Nama 99. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Nama berbeda dengan sifat. Sifat ada 20, sifat wajib. Biantibari annaha mujaradul asma'i. Kelawan ngitung satuhune sifat iku kang sepine sake aran la sifat dudu sake sifat. Wa tamma bandu nasibi anal asy'ariyuna bi isbatil 20 sifatan. Lan nerima mentingaken sapa sebagai manusia. Kelawan satuhune asy'ariyun iku tetep kelawan satuhune asy'ariyun wong kang sing nyekel madzhab Asy'ari bi isbatil 20 kelawan tepaken 20 sifatun iku tetep kelawan tepaken 20 sifatan ara sifate. Koding karu teman-teman nerima ingkar iya wong kabeh Asy'ariyun kasiran hal kang akeh min asma'ihi ta'ala saking sakearane Allah ta'ala. Wa hadza khata'un lan utawi ikil qaul iku salah. Li anna sifati yakhtalifu anil asma'i kana satuna saking sifat iku nerima berbeda iya sifat saking sakehe aran. Fasifatu wajibatun lahu wa tastahilu addaduha. Mangka utawi saking sifat iku kang wajib lahu kedue Allah wa tastahilu lan nerima mustahil addaduha apa saking lawanne sifat. Sifat kang wajib ya. Wa amma mujarradul asma'i la tajibu lillahi subhanahu wa ta'ala bidalil imkani wujudil addadi. Ana utawi sepine sake aran iku ora wajib. Iya asma'illahi subhanahu wa ta'ala kedua Allah subhanahu wa ta'ala kelawan dalil ngongangaken anane saking lawanan. Papasalan mangka ing umpamane al qudratu yastahilu alaihi al-ajzu. Utawi kudrat utawi sifat kudrat kuasa iku nerima mustahil alaihi ngatasi kudrat al-ajzu apes. Wa sam'ulan utawi sifat sama yastahilu iku nerima mustahil alaihi ngatasi sifat sama asamamu apa budek. Mustahil Allah iku budek. Aman nafi'u anapan utawi kang manfaat masalah umpamane fa innahu mangka satuna iku mangka satuna nafi' yastahilu iku nerima mustahil yakuna. Para pernyataan na iya nafi doron iku game darat wal muhi nafi outdoor ya beda ya kan yang asmaul husna nafi outdoor ya beda wal muhilan utawi muhila yastahilu iku orang nerima mustahil ayakuna para penyinta muhi mumitan iku kang mati jadi beda antara sifat kelawan asma lamun asma adalah lawanannya ya maksudnya bisa juga kayak mungkin umpamanya nafi orang apa namanya Allah itu singgai manfaat tapi tidak mustahil Allah itu dapat memberikan juga mudarat ya kan ya, melawanannya Allah itu maha menghidupi dan tidak mustahil bagi Allah untuk memberi untuk mematikan makhluknya ya, karena itu sifat irodah. Nah manjingnya sifat irodah beda mana lamun irodah ngarepakeun ya berarti lawanannya apa dan mustahil iku mah mustahil Allah itu orang irodah karena terpaksa ya mustahil Allah ikut terpaksa mau paham aku semuanya berbeda jadi antara aran kerawan sifat hari sifat mah bener-bener nolak kan mustahil nolak ya emang orang sampai ning jati Allah kan tapi lamun asma mah bisa jadi ya yang konon perbedaannya Allah bisa jadi memberikan manfaat Allah juga bisa jadi memberikan mudarat Allah bisa jadi memperkaya seseorang Allah bisa jadi memiskinkan seseorang. Fal asma'u nasbutuha asma'an la sifatin wa sifatu nasbutuha sifatin la asma'a. Mangka teh sakearan iku netepi kita ing aran asma'an ing sakearan la sifatin dudu sake sifat. Wa sifatun lan teh sake sifat nasbutuha iku netepi kita ing sifat-sifatin ing sake sifat la asma'in la asma'a ora sake atau dudu sake aran. Jadi berbeda. Dibedakan ya antara aran kelawan sifat. Tasahul takfiri utawi iki ku wong kang ngampangaken mengkafirkan wah iki. Wa di atas halu ba'd nasi bi takfiri ghairihim limujarradil ikhtilafi. Terkadang nerima mudah sapa sebagian manusia kelawan ngafirakeun selain manusia limujarradil ikhtilafi karena nerima melulurin nerima sulaya berbeda pendapat au tarkil wajibati atin ninggal sake kewajiban awirtika bil ma'asiyah atau nerima numpuk sake maksiat naam enggih inna dzalika ismun satuhune mengkono tasahul ngegampangaken mengkafirkan orang lain ismun iku berdosa. Wa qad takunu kabiratan minal kabairi lan terkadang ana iya kelakuan tasahul takfir iku dosa gede saking sake dosa gede lakin la yakunu kufron tetapi ini ora ana iya tasahul iku kafir iku kufur yakhrujuhu kang metu
kang metu iya ya pakai ya si wong ing kafir an rukbatil islami saking tingkatan Islam, saking rukobah rubkotil kali gitu. Nikah an rubkotil islami saking ikatan Islam di anal imana wa qarra fil qalbi wa huwa tasdiqu orang dokoni wa maning li anal iman kan sedaya iman qarra iku tetap ya iman fil qalbi dalam hati wa huwa tasdiqu bima wajib tasdiqu bihi lal amalu dhahiru lan utawi iman atas diku iku ngebeneraken iku meyakinkan bima wajib lan barang kang wajib atas diku apa kebenerakan biklan barang lal amalu dhahiru dudu amal kang tampak wa huwa alamatun liwujudil imani lan utawi tasdiq iku ciri-ciri kedua anak iman fil batini ing dalam batin wa laisa huwal imanu nafsuhu au juz'an minhu wa laisa lan orana huwa iya iman al imanu apa iman nafsahu iku dirine si wong au juz'an atawa sejus minhu saking diri. Qala Allah taala ngucap sapa Allah taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم قالت الأعراب ngucap sabda wong Arab amanna beriman kita kul ngucaplah sira andika lam tu'minu ora beriman sira kabeh walakin tetapi kulu ngucaplah sira kabeh aslamna manjing Islam kita walam yadkhulul imanu lan semangsane manjing apa iman fi qulubikum ing dalam saking atine sira kabeh wa qala lan ngucap ya Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal 'asr demi masa innal insana lafi khusr satune manusia itu tetap ing dalam kerugian illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr kecuali orang-orang yang beriman dan melakukan amal soleh dan saling menolong dengan kebenaran dengan hak dan saling tolong menolong dengan kesabaran. Apa maning iki aduh wis lewat iki kudun dipateni alarm. Falam kana al-amalu juz'an min haqiqatil imani lima utifa 'ala al-imani bi annahu la yumkinu atfu syai'in 'ala nafsi aw atful juz'i 'ala kullihi. Maka lamun ta'an apa amal iku sejus saking hakikat iman. Lima utifa kri barang kang den atopakeun iya barang 'alal imani ngatasi iman di annahu kana satuhune iman la yumkinu iku ora mungkin atfu syai'in apa mencile ya atof bersandingan. Atof ku rasanya apa sih? Tadi anfusain apa lingkaran sujuji ala nafsi ngatasi dirine syai ngatasi dirine si wong anful juz atau lingkaran sejus ala kulli ngatasi kabeh juz walazlu fil anfi al mughayyiratu lan utai asal ing dalam antof ngliputi itu mah melingkar al mughayyiratu iku kang goyo mughayyir kang berubah wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngucap ya Nabi sallallahu alaihi wasallam amartu an uqatilan nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullah wa hisabuhum 'ala Allah. Amartu merintahi sunan muqatil ngarep yen ngebunuh sunan nasai manusia. Hatta yashhadu malam-malam yang sini manusia. Umirtu dan perintahi sunan uqatil ngarep yen ngebunuh sunan nasai manusia hatta yashhadu malam-malam yang sini manusia alla ilaha illallah. Ing satune kelakon iku ana pangeran hak wajib disembah mujid illallah ing Allah. Wa anni lan satune sunan rasulullah iku rasulullah Allah wa hisabuhum manutawi hisabi wong kabeh 'ala Allah iku tetep ngatasi Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngucap Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la ilaha illallah dakhala jannata sing sapa manjing sing lapan la ilaha illallah mangka manjing sing wong sing sapa ngucap sing lapan la ilaha illallah dakhala mangka manjing sing jannata ing surga fa kaifa yadkhulul jannata man kana kafiran mangka alika premen manjing ing surga sapa wong kang ana sing kafiran iku kang kafir fa nanu lanu kafiru ahadan min ahli qiblati mangka kita iku ora ngafiraken kita hal ing suwiji min ahli qiblati saking ahli qiblat man qala la ilaha illallah bi mujarradi annahu yaqtalifu alaina utawi man qala la ilaha illallah iku tetep kelawan sepiyah pamaning iki bimujarrad di annahu kelawan melulune satu nekau lihat tadi iku nerima sulaya ya kala aline ngatasi kita aw annahu ta satu nekau lihat takibu iku bimujarrad di annahu kelawan sepine satu nesiung yang talifu iku nerima sulaya sing aline ngatasi kita aw annahu ta satu nesiung yang takibu iku numpuk-numpuk ya siwangan masih sakit masih aw ya truqatan tinggal ya sing wajibat ing sakit kewajiban illa anna minhu kufran angarap yen ta berpendapat kita minhu saking siwang kufran ing kufur waduh bawahan sorihon tegas hal kang ledek wadihan tur kang jelas tohiron kang suci la yumkinu kang ora mungkin atau ila takwil qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li akhiril muslimi ya kafiru aw ya aduwallahi faqad ba'a ilaihi sing sapa ngucap ya siwang kedua dulur lanang siwang kang muslim ing lafaz ya kafiru widih iya ki makane disebutin non muslim bae karena ana hadis iku sing sapa ngucap ya siwang kedua dulur lanang siwang muslim kang muslim ya kafiru ing lafaz ya kafiru wong kafir aw ya aduwallahi atau he musuhnya Allah ngucapin pada muslim ada fakot ba'a maka teman-teman ba'a edek sombong ya siung ilai mari kama qala kaya oleh ngucap ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya oleh ngucap ya Nabi sallallahu alaihi wasallam
sahibul kabairi utawi iki wong kang nduweni dosa gede. Ayang taqaddal mu'tazilah wa man syabahum. Ana sahibul kabairi walau kana mu'minan mukhalladun finari. Kita kau dari meyakin siapa kaum Mu'tazilah. Ya, Mu'tazilah bertentangan selalu dengan kaum Sunni. Wa man syabahu lan wong kang nyerupakaken ya sing kaum Mu'tazilah. Lan seserupaan dan yang orang yang menyerupainya kaum Mu'tazilah. Ana sahibul kabairi. Ing satune wong kang nduweni dosa gede walau kana mukminan asna jantan ana ya sahib mukminan iku wong mukmin mukhalladun iku den kekalakan finari ing dalam neraka. Jadi kaum Mu'tazilah dan serupanya ya, orang yang menyerupainya berkeyakinan bahwa orang mukmin itu mukhalladun kekal di dalam neraka. Wa antaqadal murji'ah lan nerima yakin sapa kaum murji'ah bi anna sahibal kaba'ir la yadkhulun nar aslan bal misla ikhwanihil mu'minina shalihin yadkhulul jannata mubasyaratan. Kelawan satune wong kang ngaduane dosa gede iku manjing iya sahibal kaba'ir anar ning neraka sama sekali aslan sama sekali bal misla ikhwani balikan semacam dulu sake dulu re sahib al mukminin kang mukmin kabeh shalihin kang saleh kabeh adkhulu halim manjing iya sahibul kaba'ir al jannati ing dalam surga mubasyaratan hale gembira wakilahuma tutrofu kan utai saban-saban karone iku den apa ya tutrofu ya dan ujung dan tolak ya dan tolak iya kilahuma wa tajal awaluna bi qaulihi ta'ala lan nerima putus apa awal kabeh bi qaulihi ta'ala kelawan lan nerima ngahujjah al awaluna sapa wong kang awal kabeh yakni kaum Mu'tazilah bi qaulihi ta'ala kelan ucapan Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'sillah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu 'adzabun muhin. Lan sisa pamaksiat dia sing Allah lan rasul Allah wa yata'adda lan nerima lewat batas ya sing hududahu ing sake batasane Allah. Ing sake batasane si wong yudkhil mangka manjingaken ya Allah ing si wong naran ing neraka khalidan hale kang kekal ing dalam neraka. Wa lahu lan iku tetep kadue si wong 'adzabun muhinun utawi siksa kang hinakaken. Wa may ya'sillah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Lan sisa pamaksiat dia sing Allah lan rasul Allah maka teman-teman sasar. Ya tersesat dia si wong dolalan mubinan kelawan tersesat kang nyata. Al-Ahzab. Wa may ya'sillah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam khalidina fiha abada. Dan setiap maksiat dia sing Allah lan Rasul Allah maka setune ikut tetep sing apa neraka jahanam hale kekal kabeh fiha ing dalam neraka abadan forever. Oh itu ya. Al-Jin. Suratul Jin. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha. Wa may yaqtul lan sisa pamaten dia sing mukminan ing mukmin muta'ammidan hale wong kang sengaja fajazaohu mangka utai balasane sing jahannam iku neraka jahanam khalidan hale kang kekal fiha ing dalam neraka jahanam. An-Nisa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala nusyku ucap Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Utai saban-saban umat isuniku pada manjing ya umat al-jannata ing surga illa man aba ing wong kang mopo ya sio. Angin wong kang ora gelem ya sio. Jalan surga itu murah namun anehnya tiada yang suka. Jalan neraka mahal harganya namun anehnya banyak yang suka. Mana ta'ani dakhala al-jannata wa man asani faqad aba. Sing sapa taat ya sio ning isun dakhala mangka manjing ya sing surga. Wa man asani sapa maksiat ya sio ning isun faqad aba mangka teman-teman mopo ora gelem ya sio. Roh muslimun wis ngatakeun ing hadis Imam Muslim wahtajal akharuna lan nerima berhujjah sapa wong akhir kabeh yaiku kaum Murji'ah. Di kauli sallallahu alaihi wasallam kalawan ucapane Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buku kaum Murji'ah, kaum seperti apa, Bu?" Mangko la ilaha illallah coba glatin internet kaum Murji'ah ya. Mangko la sing sapa ngucap ya sing kuning internet sih. Ya lebih mudah di internet kalau saya Google. Lamun kurang puas sih berarti ning dia atau ketakon ning para satu lah. Mangkala sing sapa ngucap biasa yang dapat la ilaha illallah dakhala maka manjing ya sing aljannah ing surga wa fi qouli ta'ala lan kalau ucap Allah taala la yasiluha ilal ashqa alladzi kadzdzaba wa tawalla la yusalliha illa al ashqa alladzi kadzdzaba wa tawalla. Ora sampai ha ing surga ilal ashqa angin sapa wong kang asyik angin sapa wong kang cilaka. La yusolli ora sampai ha indomir ilal ashqa angin sapa wong cilaka alladzi kang kadzdzaba wis nusdarakan ya alladzi wa tawalla lan nerima berpaling alladzi. Berarti halnya domir kan neraka berarti. Wa qul nabi qaulihi lan wis ngucap kita kalau ucapane domir bebas sampai aman mutawasitin khairul umuri awsatuha. Bi qaulihi kalau ucapane domir lapan mutawasitun iku nerima pertengahan. Oh pertengahan iya. Khairul umuri awsatuha ya pertengahan kaum sunni berarti. Iya. Kaum sunni iku pertengahan antara kaum Mu'tazilah. Kalau kaum Murji'ah berarti kaum sunni ahli sunnah wal jamaah. Ya wis bukan lah. Hari salah ku ya mohon dikoreksi kok. Khairul umuri utawi becik-becik gesake perkara ausat wa iku pertengahane umur. Bi anal mukmina bi mujarradi imanihi ba'da rahmati ta'ala lahu yadkhulul jannata lan satana mukmin iku
bimujarradi imani kelawan melulu imane mukmin pada rahmatin dalam sisi welasi Allah taala kodue mukmin yadkhulu iku manjing ya mukmin ing surga ima asian wa ama mutian anak kalane iku wong kamasiat si mukmin iku awa ama mutian lan anak lan anakon wa ima mutian lan anak kalane iku wong kang taat gairo anal asiyah seliane setune wong kang maksiat yu adzabu iku dan siksa yang asih biqadri ismi kelan ukuran dosane asih wa bi adlihi lan kelawan adile Allah subhanahu wa taala ya. Jadi kaum pertengahan mah berbeda dengan pendapat yang terdahulu tadi, Mu'tazilah dengan Murji'ah. Kaum pertengahan mah orang yang maksiat itu bukan langsung ke surga, tetapi disiksa dulu biqadri ismihi dengan ukuran dosanya orang yang bermaksiat itu sampai habis baru masuk surga. Tapi asalnya ya surga tetap. Karena dia percaya dengan Allah dan juga percaya dengan nabinya. Tapi ada masalah itu. Masalahnya di maksiat. Nantikah iki wa aman diganti bae iman. Ganti-ganti bae aja memang iki mah. Ini apa wes. Ambil enak nih gini amalan ini. Wa qad yaghfiruhullahu bifadlihi wa rahmatihi kan. Lan terkadang ngampurahu ing si asi Allah sapa Allah bifadli kelawan anugerah Allah kelawan kutamane Allah fadli Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Dengan keagungan Allah, dengan kemurahan hati Allah, kita dapat masuk ke surga bukan karena amal kita. Ya, ingat itu bos. Fala yudhiku syai'an. Maka orang icipi asi syai'an isi wiji minal adzabi saking siksa dan terkadang juga seorang yang maksiat langsung masuk surga. Wala naqulu lan orang ucap kita inna satuni asila yadkhulun nar iku ramajing asi nar neraka. Aw la yu'adzabu atau dan siksa yang asi aslan sama sekali. Iya kok. Bahwasanya kita tidak pernah ya, kata mutawassit orang yang pertengahan yaitu ahli sunnah wal jamaah bahwasanya kita tidak pernah bahwa si asi itu tidak masuk neraka ya, dan juga tidak diadab sama sekali. Berbeda dengan kaum Murji'ah yang meyakinkan bahwa si asi juga si asi itu langsung masuk surga tanpa ada azab. Di anna hadza mukabaratun ala syariati. Karena satuna ikilah kaul iku gegeden ala syariati ngatasé syariat. Wala naqulu lan orang ucap kita itu kamaning innal mu'minal asiyah khalidan finari. Dan juga tidak mengatakan bahwa orang mukmin yang maksiat itu kekal di dalam neraka. Li mujarradi maksiatihi karena melulu maksiati mukmin. Li anna hadza karena satuna iki mukabaratun iku gegeden kabaroh kabar. Ala nasil Qur'ani ngatasé nas Al-Qur'an. Wa sunnati lan sunnah. Wa nufiya wa nafyun wa nafyin lan laka wa naf apa iki wa nafyin lan kadikit lagi mikir wa nafsin dan meniadakan di fadlihi kedua pada Allah subhanahu wa ta'ala ya apa sih alam nikah pandang ya tidak fa inna Allah ta'ala mangkasatana Allah ta'ala ya juzi kuwenang alih ngatasi Allah ya yaghfiru apa arep nyinta ngampura ya Allah bi fadli kelawan keutamane Allah man sya'i ngong kersane Allah wa yu'adzibulan may adzabi Allah bi adlihi kelawan adili Allah man sya'i ngong kang kersane Allah ing siwang buang dom ya buang maaf فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها ويستغيث بماء كالمهل يشرب الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا قال تعالى يا الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء Inna Allah zantana Allah la yaghfiru ika orang ampura ya Allah yusyraka ing rabbil dan musyrik apabila Allah dosa musyrik orang diampura kecuali tobat wa yaghfiru lan ampura ya Allah maduna dzalika ing barang kang tetep barang liyane musyrik liman insya lima yasha wong kang kersane Allah wa qala ta'ala lan ucap ya Allah ta'ala bil syaitanir rajim faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Paman yang amal makasih pengamal yasim segala daratin ing saabot biji antom biji sawi khairan ing kebajikan ya roman kaningan ya Allah isi ing khair wa may amal sapa magani siung misal daratin ing saabot biji sawi syarran ing kaalaan ya roman kaningan ya Allah ing syarr wa qala sallallahu alaihi wasallam man hujja Nabi sallallahu alaihi wasallam saya kharuju minan nari man kana fi qalbi mithqal daratin min imanin mongko bakal metu saking neraka sapa kang an ikut pindah mati siung apa sebobot biji sawi min imanin saking iman walaupun hanya seberat biji sawi keimanannya akan dikeluarkan dari neraka insyaallah. Rawahul Bukhari mengatakan ing hadis Al-Bukhari sampai Imam Bukhari berarti hadis hasan atau sahih lah ini. Ngal jawabu amma qalahul mu'tazilatu anal murada bil ma'siyatil mukhalladati sahibuha finari huwa ma'siyatullahi wa rasulihi bi adam istijabatihi lil amri wad da'wati ila iman wal islami fa ma'siyatu kufrin la ma'siyatu dzanbin. Wal jawabu lan utai jawabane amma qala saking barang kang ucap ing barang al mu'tazilatu sapa kaum mu'tazilah al murada ing satune kang den karepaken. Anal murada iku satune kang den karepaken bil maksiat kelawan maksiat al mukhalladati kang den kekalakan sahibu sapa wong kang ngaduweni maksiat finari dalam neraka wa ya maksiatullah iku maksiat Allah wa rasulihi lan rasuli Allah bi adam istijabati kelawan orang nerima jawab jawab kelawan orang nerima jawab
sampai ke domir di amri kedua perkara wa dawati lan dawa ila iman maring iman wal islam bi islam fa yaman kote maksiat kufrin iku maksiat kufur. Yang dimaksud dengan maksiat orang yang maksiat menurut kaum Mu'tazilah yang kekal di dalamnya adalah maksiat kepada Allah, yaitu maksiat musyrik ya. La maksiatu dambil dudu maksiat dosa di anan maksiatan waon karena satune maksiat iku saking macam ina saking maksiat maya jalu ing barang kang dadi sahib wasa kang ngadin maksiat khalidan ingkang kekal finaring dalam neraka wayalan utawi maksiat kufrin iku maksiat kufur waridatin murtad nifaqin munafik wa minalan iku tetep setengah saking minha anwa unutanya iku saking macam minha kang iku tetep setengah saking anwa maya jalu utawi wong kang itu utawi barang kang dadi kaken ya barang sahib utawi barang kang dadi sahib wasa kang ngaduweni barang khalidan iku kang kekal khalidan hal kang kekal finaring dalam neraka wayalan utawi maksiat kufrin waridatin nifaqin wa minalan iku tetep setengah saking anwa maya jalu utawi barang kang dadi sahib wasa kang ngaduweni maksiat mudniban ale wong kang dosa la kafirun dudu wong kafir wa yalan utai maksiat amali zahirin iku maksiat pegawean kang zahir wa yalan utai maksiat kontak iku terkadang ana ya maksiat kabirotan iku dosa gede wa kota kuno sagirotan terkadang ana ya maksiat iku dosa cilik ileh fa mujarradu dzikri ta'ala wa may ya'sillah la yalzamu minhu jami'an wa ma'asi li anna dzalika yajalul ayatil qur'aniyata mu'aradatun ba'duha bi ba'din wa huwa la yumkinu mangka utai melulu ingati Allah taala ing lapat mangka utawi sapin nyebuti Allah mangka utai melulu nyebuti Allah ing lapat wa may ya'sillah la yalzamu iku wajibin saking domir jami'u anwa ilmasi apa segala ke macam maksiat di anda dalika karena satune mukon anwa ya jalu iku dari kakan iya anwa al ayat saking ayat Al-Qur'an yataka di anda dalika ya jalu karena satune mukon qaul ya jalu iku dari al ayatul Qur'an itu apa sakehe ayat kang bahasa Qur'an muta'aridatun iku kang nerima bertentangi ba'du yang sebagian ayat dibanding dengan sebagian wahwalan utawi kelakuan la mungkin iku ora mungkin ya kelakuan. Qala ta'ala ngucap ya Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min 'indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira afala yatadabbaruna tamangka ora nerima tadabbur yang kabeh Al-Qur'an mikir-mikir yang kabeh Qur'an walau kana min 'indi ghairillahi lan lamun ta'ana ya siwang min 'indillahi kudu saking sanding sediane Allah lawajadu mangka yakti nemu ya wong kabeh ing dalem Quran ikhtilafan kasiran ing ikhtilaf ing dari masalah kang akeh lamun tah Quran iku dudu pegah dudu makhluknya Allah duduk pembuatnya Allah maka yakti akan banyak ikhtilaf wajibu mangka wajib an nufima parminta mai paham kita anafama parminta paham kita adilan teng sakit dalil fahuma la yasduru minhu ta'arudun bainaha faha mangka te dalil la yasduru ko faha iki ya faha mangka te adillah la yasduru iku ora muncul la yasduru ora muncul apa min husaking dalil ta'arudon ing mertentangi bainaha ing antara adillah fahuma mangka utawi apa sih ya la yaduri ora muncul apa min husaking Quran ta'arudon ing mertentangi bainaha ing antara adillah wa kadzalikal qaulu bi firqatil murji'ati fa innahu idza kana mujarradul imani yaj'alu sahibuhu yadkhulul jannata mubasyaratan bighairi hisabin lan kaya mengkono qaul al-qaulu ta qaul bi firqatil murji'ati kelawan golongane bifir qatil murji'ati kalawan golongan murji'ah fa inna mangkatani qauli takkan ikut kalian ana mujarradul iman apa melulu iman yaj'alu iku dadi sahibu sapa kang ngadoni iman yadkhulu iku manjing ya sahib al jannata ing surga mubasyaratan hale dadi hale gembira bila hisabin kelawan tanpa hisab mubasyarah gembira ya maksudnya apa mubasyarah busyra kabar gembira fama faidatul hadis syariatil mutatahhirati mangka iku apa utawi faidah ikilah syariat kang nyucikaken qala ta'ala ngucap Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin utawi Allah iku tetep al haqqu te kebenaran min rabbika iku tetep saking pangeran sira fala takunanna mangka aja ana sira minal mumtarina iku tetep setengah saking wong kang sombong kabeh wa qala ta'ala ngucap atau wong kang lewat batas kabeh wa qala ta'ala ngucap ya Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim fadzalikumullahu rabbukum lakum famadza ba'dal haqqi illa dhalalu fa anna tusrafun ya mana dia ya wa dukhulul jannati ya idzan anwa mangka utai manjing surga dan kuning iku saking cabang imma ayyadakhulul jannata mubasyaratan ana kalane arep nyenta manjing sing surga karena diberi kabar gembira wa imma yu'adzibah lan ana kalane arep nyenta yu'adzab dan siksa ya sing aula bi qadri ismi atau ora kelawan ukuran dosane si uang summa yakhruju kan mati sing yadkhulul manjing sing jannatin surga kama bayyana kaya boleh menjelaskan iya kimusoni bidzalik iya nabi bidzalikal ahadisin nabawiyyati sahihati kelawan kaya bayana kaya barang kang jelas ya barang bidzalikal ahadis kelawan mukon sakeh hadis nabawi kang bahasan nabawi an sahihati kang sahih wa hadis Bukhari lan hadis Bukhari asabi kang dingin sahihun sarihun atau sarihin ya kang jelasaken bi annal mu'mina al-asiyah lan satun mukmin kang masyad ilam yaghfirahullahu yadkhulun nar ing lamun ta ora mengampurahu ing
Asi. Allah sapa Allah yadkhulun nar maka manjing asi neraka aula bidzambi ataran anak kelawan dosane asi summa yakhruju karing kalmatu asi mina saking nar bi imani kelawan sebab imani asi. Wa idan kalawan maning idza kanatil masyatu dhahiratu mukhalladatun sahibuha mukhalladatan sahibuha fin nari fahiya idzan ma'al kufri fahiya sawaun. Lan idan kal maning wa idan maning lan kal maning idza kanat maning mana maning idza kanat al masyatu karena ana pamasyatu dhahiratu kang dhahir mukhalladatan iku kang ngakalaken sahibuha sapa kang ngaden masyat finari dalam neraka fahiya mangkau te masyat idzan mangka ing dalam kufri mal kufri ku tetep ing dalam sertane masyatul kufri masyat kekufuran fahiya mangkau te masyat sawaun iku pada dipadakan juga. Qala Allah ta'ala ngajasa Allah ta'ala untuk bilang syaitanir rajim innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin fi nar jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Wa kaifa dzalika lan halika premen lan iku premen dzalika temu kono kaul. Wa qul qala ta'ala lan teman-teman ucap Allah ta'ala untuk billahi minasyaitonir rajim. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumat wan nur. Wa kaifa yasirul imanu la qimata lahu. Lan halika premen dari apa iman. Ini ke orang harga iku majalah ke iman. Wa yalan uta iman akbar iku kang gede min amal itu saking dini amal. Bagaimana bisa terjadi iman itu tidak ada harganya padahal iman itu lebih besar daripada amalnya. Kabirin kang gede. Wallahi demi Allah. Yujzi nyukupi iya iman. Mahma kana amalu saghiran jiddan. Oh mahma mau kayak mama fe ngene fahuma. Iku kok ya dulu ya iku ya. Aduh. Wis ya glati bebek dikit ya. Glati bebek lah. Fahuma. Layas dulu apa maksudnya mahma kanal amalu kapan-kapan ana apa amal sagiron iku cilik jidan temenan pakai fala yuji iman maka hal kepercayaan nyukupi apa iman wa halu iman aslu kulli amalin iku asal sahabat iman sahabat amal jadi asal daripada segala perbuatan yakni adalah iman wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah fahmul ayatil muhkamati wal mutasyabihati utawi iku pemahaman saking ayat saking muhkamat wal mutasyabihati lan ayat mutasyabihat qad yatatarrafu ba'dun nasi fi fahmi hadza fa ba'duhum ya'ba ta'wila terkadang nerima ujung torofa ba'du nasi sapa sebagian manusia kok terima ujung kok dikit kan dia torofa nerima terkadang nerima sulayan nerima berbeda ba'du nasi sapa sebagian manusia fi fahmi hadza ing dalam memahami ikilah ayat fa ba'du mangka uta sebagian nas ya ba iku mopo iku gelem ya ba'du atawila ing takwile wa yafhamu lan paham lan memahami iya ba'du minal ayat saking ayat hakikataha ing hakikate ayat fayu adi ila tasbih mangka fayu adi mangka nekani iya ba'du ila tasbih maring keseliru firqatun musyabbihatun wa yalja'ul ba'du lan manjing apa sebagian ila tawil maring tawil al mufriti kang lewat batas fayurda mangka den tolak ila ta'tili maring mutlah kosong ingkar sifati apa ngingkaraken saking sifati Allah al wajibat kang wajib wa khairul umuri awsatu lan utawi lebih saking perkara iku luwe asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasul awsatu iku luwe pertengahan umur kaya juga ana famal ayati fahuma la yumilu mailan ila tashbihi wa la yamilu mailan ila ta'tili maka wajib barnya tabam kita al ayati saking ayat fahuma mangka utawi famah mangka fahuma mangka utawi apa ya iki baik paham kau ayat la yumilu ikora condong ikora nyondongaken ya ayat melan ing condong ila tadi man kesiliru wala yumilu ora nyondongaken ayat melan ing condong kelawan condong ila ta'tili maring ta'til nah utlah berlibur kekosongan wa fi dzalika tariqani lan iku tetep ing dalam mengkono madkur utawi dua cara ili ahli sunnah tinggal ahli sunnah wal jamaati lan jamaah bagaimana ayat itu tidak condong kepada keseliru dan juga tidak cenderung kepada kekosongan al tariqatul ula sukutu wa tafwidu bi antiqadi dzalika wahyun minallahi utai cara pertama iku menang lan ngloberaken kelawan yakinaken satune mengkono ayat iku wahyu saking Allah amal makna al muradu ana penutai maknane al muradu kukan den karepaken minu saking kalam fala yu'allimuhu illallah mangka ora meweruh ing kalam illallah angin sapa Allah fa inna mangka satune kita lan lamu iku ora weruh kita ila makna dhahir angin ing makna dhahir saja wala yalzamu ora wajib ayakuna bar penyentaan huwa apa muradullahi iku kang den karepane Allah fanufudul amri al makna hakikiyu mangka utawi luber perkara iku makna hakikat ilallah maring Allah wala nalja'u lan ora fanafudu mangka ngluberaken kita al amro ing perkara al makna hakikiyah ing makna hakikat ilallah maring wa nalja'u aduh apa iki fanufawidu mangka ngluberaken kita al amro ing perkara al makna hakikiyah nyatane makna hakikat ilallah maring Allah taala maka kami pasrahkan makna hakikatnya kepada Allah tetapi makna zahir yang kami akan jelaskan jika pun ikan. Nah berarti ya sama-sama nggak tahu sebenarnya bos. Iya makna yang sebenarnya karena yang tahu maknanya yang bikinnya gitu yang buatnya ya, ini dikhususkan di ayat-ayat yang muhkamat ya. Makanya kenapa Al-Quran itu muncul perbedaan pendapat ya di dalam tafsirannya karena mereka juga sebenarnya tidak tahu
makna yang sesungguhnya itu seperti apa. Makanya banyak berbeda pendapat. Bukan Al-Qur'annya yang berbeda pendapat, tapi mufassirinnya. Ya. Jika wala narjaulun orang manjing kita ila ta'wil ta'wil wa hiya dan utawi cara tariqus salafi iku carane ulama salaf wa amma tariqul khalafi lan anapun utawi carane ulama khalaf, ulama kontemporer, ulama zaman saiki. Nah iya, 3 abad setelah 3 abad setelah hijrah ya, 3 hijrah ke bawah disebut khalaf. Ta'wilul ayati kuna ulatun saking ayat mutasyabihati kang mutasyabihat bihaisu tuwafiqul ayatul muhkamatu kelan kira-kira cocok apa saking ayat kang muhkamat bihaisu tuwafiqu kalan sekiranya cocok ayat mutasyabihat al ayatil muhkamati ing saking ayat muhkamat la yu'addi kang ora teka iya ayat ila tasbih maring keseliru wa ta'dili lan anggur-angguran ya lan kekosongan fal ayatul muhkamat mangka ayat muhkamat wa ya ayat murjiun iku kang kembali ay aslu takwil ayat tegese asal takwil akan saking ayat kang mutasyabihati wa la ta'ala ngucap ya Allah taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzi anzala 'alaikal kitaba min ayatin muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat ay murji'un aslun fi famil ayatil mutasyabihati minal kitabi fa masalan yu'awwalu istiwa'uhu 'alal 'arsy bi istila'i 'alaihi tegese kang kembali lan asal ing dalam memahami saking ayat mutasyabihat saking Al-Qur'an maka ing umpamane ya awal den takwil istiwa'uhu istiwa apa majege domir alam arsy ngatasé aras biistilah iklawan dari maluhur ali ngatasé aras wa tu awalulan dan takwil yadullah apa yadullah fauqa aidihim ing dalam sedurunge kurang iya ya fauqa ayyadahum fa aidihim bi inzalil maknawi kelawan nurunakan makna maknawi wal barakatilan berkah alih ngasing kabeh wa tu awalulan tawil apa lafaz apa ayat wasama ubainana bi aidin wa inna lamusiun oh iya ora juga ora takwil kita ngerti kita dan takwil apa ayat ay bi kuwati wal qudrati tegese kelawan kekuatan dan kekuasaan sing bi aidin kelawan saking kekuasaan atau bi aidin kelawan wasama ulan utai langit bainaha ing dalam antarane bumi bi aidin iku kelawan kekuatan atau kekuasaan wa inna lamusiun lan setune kita iku yakti mongkang ngulasaken kabeh ngebabaraken kabeh sehingga tampaklah luas wala yumkin wa naqula inallah yadan tangannya tangan makna tangan hakikat ya. Tangannya tangan benar. Jadi yakini bahwa Allah itu punya tangan. Padahal tangannya secara maknawi. Ya, biinzalin maknawi. Muawanati gimana ya? Ya maknawi pokoknya ya. Bukan makna hakiki tapi maknawi. Menggunakan majaz bukan hakikat ya. Yadannya nih dalam mengartikan yadan. Yadullahi tangannya bukan tangan Allah berarti, tapi bisa jadi kuwati kekuatan dan wa qudrah bukan tangan sebenarnya tangan gitu. Wala yumkinulan orang mungkin anak kula parapnya tanggup ucap kita ing lapan innalillahi yadan satune iku tetep kuri Allah apa tangan hakikatan ing dalam hakikat teh ya hakikat sifat itu sifatnya Allah kalau saya lihat do mangkaran apa tangan la logotan iku dudu bahasa wala istilahan lan dudu istilah sifatan arah sifat teh wahia wala salah lihat do mangkaran apa tangan la logotan dudu bahasa wala istilah lan dudu ing dalam istilah sifatan iku sifate fa iya mangka sifat ainun mausufatun iku jat kang den sifatilah sifatun dudu sifat misli yadin tawilatin kang semacamnya tangan kang dawah tangan panjang. Ya alhamdulillah tamat. Nah, Ulida Kiai Marzuki Mustamal Haji Blitar dilahirkan Kiai Marzuki Mustamal Haji di Blitar. Nah, baca dari buku Soekarno, ya Soekarno segala ya. Siti Jainab, ibunya Siti Jainab, abahnya Syekh Mustamar. Wadarus Al-Qur'ana wa mabdil uluma dunya diniyati tahta yadaihima dalam asuhan orang tuanya ya. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakiran hamdan na'imhan yawmi wa iqamil mazid ya rabbana lakal hamdu laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayi'at wa tawfina jami'al muhimmat wa tashfina biha jami'al amradi wal asami wad da'at wa tu'asiru lana bil arzaqi wad thayyibat wa tuhasinu biha al aqibati wal khatimah wa tuballighu biha sawayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamad innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka ya Allah yanfa'na bi ulumi innaka man nafa'a bi asrihi kama nafa'a bi ulumi Kiai Marzuki Mustamal. Allahumma mustajab li qiraati khatmi hadzal kitab mutatafat li ahli hidayah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Penutup, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, dan buat kalian yang suka video ini klik tombol like dan subscribe channel ini agar selalu berkembang. Dan terakhir, salam Kang Cilal.